Asik. Spesial kanggo Mama RW. Mama RW. Kanggo panitia. Enok Anggi. Asik, asik. Enok Anggi. Enok Anggi. Enok Anggi. Enok Anggi. Enok Anggi. Enok Anggi. Wasik. Oh. Spesial kanggo singanan ning luar negeri kabeh. Singan ning luar negeri kabeh. Lamun arep rumah tangga bebeneran aja nganti awan bengi kelayaban balik esuk cangkeme mampu inuman alesane diajak batur mereka wasik spesial kanggo si belang Mama RW nok Anggi apa gak bisa nok Anggi sampenan entok lebih nok Anggi nok Anggi bulan rima nok Anggi bokatan wis kudu neng nok Anggi balen maning Bunda Mas Lukas sing duwe gerdu Bunda Mas Lukas sing duwe gerdu Bunda Mas Lukas sing duwe gerdu sayang Bunda Mas Lukas sing duwe gerdu Bunda Mas Ruka. Bunda Mas Lukas Bunda Mas Lukas sing duwe gerdu Bunda Mas Lukas Siapa? sing duwe Rumah gerdu makan Anugrah. Bunda Mas Lukas Rumah makan Anugrah. dipusing hati-hati Rumah makan Anugrah. Bunda Mas Lukas Rumah makan sing duwe Anugrah. gerdu Rumah makan Anugrah. Rumah makan Anugrah matur kesuwun rumah makan Anugrah. Rumah makan Anugrah Asik, asik. Nok Anggi Nok Anggi Nok Anggi Nok Anggi Nok Anggi Lara hati pengen sih bunuh diri dalam wong wadon sing ngianati laki Bunda Mas Ruka. Bunda Mas Ruka. Sing duwe gardu. Bunda Mas Ruka. Sing duwe gardu. Gerdu. Bunda Mas Ruka. Sing duwe gardu. Bunda Mas Ruka. Sing duwe gardu. Bunda Mas Ruka. Sing duwe gardu. Aduh tolong nok maringi nume sing duwe rumah makan Anugrah bener Nok Anggi. sing duwe rumah makan Anugrah Nok Anggi. anaknya Senok Anggi. wis pada perawan rumah makan Anugrah rupa-rupa matang lirik Senok Anggi. rumah tangga Senok Anggi matur suwun. beneran Bunda Mas Ruka. rumah makan sing duwe gardu. Anugrah Asik. aja nganti Ayo. wong Tegal kubu Aku nih, Lurah, wong Tegal kubu balik esuk wong Tegal kubu dawa saweran wong Tegal kubu wong Tegal kubu mangga di sawen malih Bunda Mas Ruka sing duwe gerdu matur kesuwun. Bunda Mas Ruka sing duwe gerdu. Bunda Mas Ruka sing duwe gerdu. Bunda Mas Ruka sing duwe gerdu. aye Bunda Mas Ruka sing duwe gerdu. Bunda Mas Ruka sing duwe gerdu. Bunda Mas Ruka sing duwe gerdu. Bunda Mas
bener-bener lamun rumah tangga ai bebeneran. Bapak Isa, Mbak Aisyah, Mbak Aisyah, awan bengi keluyuran Mbak Aisyah, Mbak Aisyah, Mbak Aisyah.